Sugeng rawuh dumateng para wontenipun gongso angrangin kita tansah semindi datang pangwasanipun Gusti ingkang Maha Wasesa ing jagat sugeng rawuh sugeng siap sugeng pinanggi sakdipun kula matur monggo kita panjatakan pujo dan puji syukur dumatanipun Gusti yang Maha Agung pilih kulo lan panjenengan saged rawuh makempal wontenipun Bapak Suratman Ibu Muslika sak keluarga kanthi boten wonten alangan setunggal kewol katyas para dikamardikan Nugroho Reskoro antuk piwalsing Gusti tumati wonten ing jiwa kula patur duhanipun bapak-bapak puspika saking Kecamatan Pancur saha sastawipun ingkang kula hormati lan matur nuwun bapak lurah Pangwating Praja Dusun Kedhung saha sastawipun ugi ingkang kula hormati lan matur nuwun panembah dua sepuh bini sepuh ingkang tuhu dahat kinurmatan lan matur dinipun bapak soibun nurmati suprambaing kantang kuwerdo mudo minulyo ingriki kula cuman toko ngadep kontong kerso penjenengan minongko sulihipun jinipun bapak Suratman Ibu Muslikah sakwargo iwa dinipun Bapak Suratman ing kalenggan menika kakuan kerso utawi kakuan hajat dini hajatipun dinipun Bapak Suratman sakulowongso amolo kerawakan putranipun ingkang wijil putri ing nami kusumaning ayu Nimas Masuroh pikantuk arangir bagus Nimas Slamet Muh Nidu mugi-mugi dawipun sang konang kemanten kali korowau tansah dipun paring norahayu selamat kali sendiri ing sami kolo
ngantos bejang diwoso boten wonten alangan setunggal kewolo lan mugio daupipun sang ponang kemanten kang lakno wau tansah handa dosakan hamimi lan amin tuno. Saktipun jenipun Bapak Suratman sakwargo hanamung saged nelakaken gedening panarimah ingkang tanpa upami dene menapa sak rawuh menika handherek mangayu bagyo mahargiyane anginipun inipun Bapak Suratman sakeluarga kakuan kerso sepatu ugi merawuh inipun Bapak Suratman sakeluarga ugi matur sembah nuwun sanget dumateng inipun para rawuh utawi para tamu bilih karoyo-royo rawuh pilihan dari Sabiantu arupi bondo tenogo soho pikiran hai jilipun Bapak Suratman sakwargo boten saged balas menopo namung Gusti ingkang Maha Agung ingkang badhe balas dumateng panjenengan sami semanten ugi merawuh jilipun Bapak Suratman sakwargo ugi nyuwun agunging samudra paksawi langkung ageng diri menopo akhiripun paring papan utai palenggahan ingka kurang uju krono dateng pegawai para tamu kulo ingkeng nyuwunaken agunging samudra paksawi sepatu ugi kulo dalah manungsa lumrah mentuasipun akhir kulo matur kulo ginyun agunging samudra paksawi awit ucapipun lati ing tanpa jinarak mriko kathah kang pramila sepindah malih kulo nyuwun agunging samudra paksawi boten kathah angin kula matur dados siaran ingkang gamblang latar maca mangke dalu mawon. Pramila namung semanten saged kula aturaken bapak le topik kula dayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Sinipun sampun nggih meh tabuh setengah tiga langan pekesan bareng kayu hitam gedhog bareng lapangan gedhog kok setunggal dumawah inipun nggih menika Bapak Suratman ing busana dipun wakilaken nggih pramila semangga wakil dateng penjenipun Bapak Suratman kula telah prayogi nabi swanipun sang widodari Ereseng noto arasojen kar biak ngarasotan seping uri ya yo yo thank you.
Nyambut gawe di kepi.